Nyuwun ngapunten kula nglerekaken ngiwa jenengan. Nggih. Nggih, amargi niku enten gayorgong. Monggo para tamu VIP lenggah wonten mriku ndak mboten ketingal. Wong kula niku nderek kok, Mak. Ah nggih. Adigoke ngendi sing penting bayaran. Sampeyan ki urung-urung ukurane kok nggon dhuwit lho. Aku melu isin lho Mas lek ngono kuwi. Lho kok isin pripun maksude? Lah sampeyan rene lak sing ngaturi aku, sing nganti aku karo kowe gandhen barang. Kudune ra kitang sithik sampeyan ngrekso aku, sampeyan metu pertama joget sing becik ngendikan sing apik, syukur bage ndongake karo KUD kene. Lah kok sing rembug dhuwit no melu wirang no aku. Lho, dhuwit niku kok tegese niku terus mboten awon niku mboten, Mas. Lah piye? Lho jenengan teduki mriki niku ora disangoni napa ora nggih mrongos? Nggih, pancen mboten nutup mripat mbuntu talingan. Ukurane pancen dhuwit. Ning mboten kudu diomong-omongke. Niku saru ngoten lho. Lho, saru meneh yen ora dinehi, Mas. Lho, malah nyarok-nyarokke panitia to ngono kuwi malahan. Lho, lah jenengan nuwun sewu. Nggih. Wong niku nak gawe senenge wong akeh tanpa pamrih niku bakal mlebu Swarga. ah, urung mesti. Lho. Ustad ngendi wae ngendika, Nggih. kiai ngendi wae ngendika, anggere gelem paring kebecikan marang sesama, ya atau lahir tekan batin ikhlas, kuwi mesti cadangane kasuwargan ngono. Sing penting tanpa pamrih. Tanpa pamrih. Padahal kamangka jenenganku gawe senenge wong akeh. Heeh, bener. Pamrih mboten? Loh, bose, yen aku jer Basuki mawa beya, aku mangkatku ora ijen. Lah terus Lagi sinden sakmene mbane, urung penabuh, urung peniti, aku ora ijen. Lek aku mangkat ijen, ora ngitung ngono kuwi Mas Gareng. Wedene sampean ijen kok sik ngitung ngono kuwi tegese ora apa jenengke, sampean ra duwe rasa sepi pamrih rame gawe. Lho, kula niku mboten ngitung, Mas. Lah piye? Lho, engko aku wis lunas kok. Wis lunas to? Mpun lunas. Lah, Lho jenengan iya. mboten sak mikir ngoten niku. Niki sing dibaku menika dhuwit menika doa usaha iman takwa masyarakat jenengan khususipun KUD jenengan 1 menika muga-muga tetep abadi sepanjang masa. Doa usaha iman takwanipun sedaya para iya, elok. Dadi dhuwit iki ana kepanjangane mau to. Lah nggih lho iki yo golek aman kok. Oh iya. Ati was mak teratap aku bingung tenan ya mau. Urung-urung kok ngomongnya anggaran ora. Nggih mboten wong kula nuwun sewu nak panjenengan sampun paring dawuh to. Wong seni kuwi kudu ngugemi ukara seni. Seni niku SENI sabar, eling, nrimo lan ikhlas. Bener. Dados wong yen wis sabar, eling, nrimo, ikhlas niku bakal entuk rejeki sing matikel-tikel, rejeki ingkang semulur. Kula ten mriki niku kula ora mikir bayaran. Lah sing kok pikir? Sing mikir lak panitia to, Pak. Jenengan Iya. Lah iya, ning sampean rene aja kuwatir, tenan. Yen panitia sangat luar biasa, wong kulino ngurusi bab kaya ngono kok. Saya lah nggih, Bapak Haji Sutrisno. Tenan. Ingkang pucuk pimpinan KUD jenengan 1 ngriki luar biasa. Luar biasa piye? Lho piyayinipun menika bisa menjadi leadership di dalam sebuah organisasi. Wah, apa leadership ya apa? Leadership niku koncone partikel karo molekul-molekul. Leadership niku nggih pucuk pimpinan yang bertanggung jawab. Niki Bapak Sudarno sebagai sekretaris. Wah. Apal men kowe? Lho pripun lho? Bapak Muntamar sebagai bendahara. Sapa neh? Panjenenganipun Bapak Toha. Niku sebagai pengawas. Lho, enak neh. Bapak Kepala Desa panjenengan wau sampun nyebat. Bapak nganu Sapa? Bapak Tony Ahmadi. Piyaine gede dhuwur. Kowe ngenyek kowe. Lho, kok ngenyek pripun? Lah kok wis kenalan. Lho Pak Tony Ahmadi piyaine gede dhuwur putih. Saestu. Iya. Semangka Pak Lurah iki rencana arep syukuran wayangan. Gandeng. Kok rencana pripun to? Jenengan ki ampun tombak cucukan to, Mak? Lah piye? Niki ki plus syukuran niki ki asline. Plus syukuran. Dinggokke wonten ngajenge dalemipun Pak Lurah ngiras pantes syukuran kepala desa 3 periode. Wah iya. Asline ya karo golek ngirit ketok. Ya ora kok ya nggih. Nggih mboten wong piyaine sampun nanggap ringgit menika sampun kaping gangsal. Bapak Tony Ahmadi nyatanipun dipun pitaya wonten masyarakat mriki 3 periode luar biasa niki. Nggih leres mekaten. Nang mboten jan lurah ingkang kaya Gatut Kaca.
Apakah Gatotkaca? Lah nggih otot kawat balung wesi nguyuh banyu aki niki lak Bapak Lurah Tony Ahmadi to niki. Tegese mandi napa ingkang dipun ucapke mandi, Pak. Nggih, Nggih, nyatane ndayani KUD jenengan 1 niki ngawontenaken HUT koperasi yang ke-72. Betul. Nggih, 72 kalih kula mengartikan jumbuh kalih kawontenanipun 7 menika tujuan 2 itu 2 yang diinginkan. Apa kuwi? Tujuannya memberikan masyarakat seadil-adilnya karena koperasi itu berdasarkan asas kekeluargaan sesuai dengan Undang-Undang Nomor 25 Tahun 92 tentang koperasi. Wah, kok apal men awakmu? Apal buka Google kula wau kok. Oh iya. Buka Google. Ah iya. Ekon Mbah Google. Dasare ya kinayoman dening para keluarga besar Forum KUD Ponorogo. Amin. Nenggih pepunden kula Bapak Haji Karsono. Dadi iki selalu berpindah-pindah tiap tahun. Oh, setiap tahunnya berpindah-pindah. Karingku sing entuk giliran sing kejatah Ingkang sinten pundi, ngoten. Tahun kepengker wonten Sambit, sakmenika wonten mriki mangke pindah pundi melih ngoten dan selalu wayangan. Dipun dukung kalih Puskut Jawa Timur. Dawuh leres Nggih, pusat Koperasi Unit Desa se-Jawa Timur, ugi KBPR Babadan, ugi Toko Besi Tanjung Sari. Wah, iya. Nggih, kalih elektronik. Apa? Elektronik endi mau aku lali. Iki kakean apalan nganti lali ora. Kalih salon gaul Pak Bagio. Waduh. Nggih, disengkuyung malih. Apa? 3 malih. Apa? Warung makan nasi pecel soto ayam. Kalih sedot WC niki lansar kalih paket. Kuwi renek hubungane ya mung kebetulan kuwi manggone ning kono ngono ora. Tak kira sponsor to niki mau. Mboten to. Tak kira nggih melu sponsor. Oh alah tiwas ditemplekke kono nak kesuting darani sponsor lho niki. Nggih mboten kok nggih. Nggih alhamdulillah nggih nderek ndedongake mawon jalan-jalan ke Jakarta. Terus KUD jenengan tetap jaya abadi sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Nggih, wis saiki sampean wit mau ngrembug KUD Ponorogo dijlantrehke. Napa? KUD Ponorogo. Sampean andalane mesti kon jabarke ngene pinter. Mbok mau ki Kang Sense. Ora Kang Sen kudu siapake, kudu cerdas. Ora ngerti Kang Sen apa. Iya. KUD Ponorogo. K. Cepat. Kau itu yaitu keadaan malam hari ini memperingati HUT koperasi yang ke-72. Oh iya, cerdas. U. Usaha untuk selalu mensejahterakan anggota itu adalah asas dari koperasi. Ya. D. D menika dadi tolak ukur kanggo ekonomi bangsa Indonesia karena koperasi itu adalah kalangan paling bawah. Wah, ya cerdas. Po. Ya golek aman kok cerdas. Ayo po. Po, posisinya malam hari ini di daerah Jenangan. Betul, iya. Gitu? Bener. No. Nonton wayang dalang Ki Cahya Kuntadi. Wah iya. Ro. Rasa ikhlas lan syukur wajib kita nikmati bersama-sama malam hari ini. Terakhir go. Go menika tegesipun go. Ngodiar kowe. Ayo nganti muni gogono awas. Go itu gotong royong masyarakat Jenangan selalu mengutamakan kerukunan, persatuan dan kesatuan karena berprinsip hari kemarin adalah kenangan, hari ini adalah tumpuan dan hari yang akan datang adalah menjadi jawaban. Luar biasa, cerdas tenan lek iki. Niki wau tanpa ngangge kencan, Pak. Mboten setelan mboten, ning spontanitas. Nyatane yo gareng cerdas, mila nggih saged menjabarkan. Ayo. Aman. Iki nak ngasih mbleset sesuk ora diundang rene neh iki. Nggih, siji kas jenangan, je apa? Mutiar ayo. Iki kok ngoyak terus to iki. Sayo, kadung tak lem kok. Je utawa je ya kenek jenangan. Jelas terbukti nyata masyarakatnya mengutamakan persatuan dan kesatuan. Oh iya, boleh. Nah, itu adalah nantinya akan menjadi tolak ukur sumber pusat dari daerah Ponorogo. Oh iya, nganti tekan kapan kebudayaan tetap diuri-uri, wayang kulit jalan terus setiap setahun sekali. Waduh,
Cemepak men wong iki. Cemepak wong kuwi asline wis lunas kuwi kok. Nek urung lunas tak ketir. Pancen harapane ngeten iki Mas Gareng. Sing jenenge nggih. seniman diharapkan harus cerdas kados jenengan ngoten niku. Alah kula niku nuwun sewu kula mboten teges umuk pamer sombong takabur mboten. Lah pripun? Kula jajanipun nak panjenengan lak nggih dosen wonten Institut Seni Surakarta to. Ngasta wonten Indonesia. Nggih. Niku nuwun sewu nak kula niku jenengan paling mboten S2 to. Nggih. Magister seni. Lah nggih magister seni. Nggih. Mboten umuk kula. Asline S2 niku wong ora ndedit, Pak. Nuwun sewu lho. Mas, saiki sekolah S2 ki mbayare SPP nek sing 8 juta nganti 15 juta. Aku ora ngomong SPP kok. Lha tegese wong S2 iki genah wong duwe dhuwit. Kok iso ora duwe dhuwit iki lho? Lah aku ki lho nek S2 iki napa lho? Aku ki S2 gorengan 4, bakso 3, rambak 5 tak bayar dhewe kok. S2 paling 5.000 S2 niku. Oh iya. 5.000. Lah S2mu ki seluman-selumun lek kuwi ya. S2 paling 5.000 niku SW tawar niku. Lah iya. Nggih nuwun sewu nek cara wonten fakultas ngoten niku nek cara panjenengan lak ngasta dadi dalang. Cara nuwun sewu nek ngen pawiyatan inggil ngoten niku lak sing mulang sinten? Dosen. Dosen nek ngen SMP, SD, SMA ngoten niku? Guru. Lah, guru kalih dosen miturut jenengan dhuwur pundi, Mas? Ya dhuwur dosen. Lho, ngoten kok dadi dalang lho. Kosek to Mas, SD iki lak cendhek. Nggih. SMP, SMA kuwi guru to. Nggih. Lah sak ndure kuwi terus apa ki jenenge universitas, kuwi dosen. Lho niku kula niku miturut jenengan, Iya, lak dosen ini harus S2, lek guru S1 enggak masalah. Lho niku lak menurut tataran, kula miturut jenengan. Jenengan lak dalang to. Guru kalih dosen dhuwur dosen. Dhuwur guru. Kok iso? Mboten wonten Bathara dosen, enten Bathara guru, Mas. Ulun Bathara dosen mboten enten. Oh iya. Ulun bener kowe. Ulun Bathara guru. Bener. Bathara guru. Nuwun sewu lho, niki lho nuwun sewu lho nggih. Iya. Mboten duka lho jenengan nggih. Enak. Nggih. Ning kaya ngapa lan kepiye iki sing jenenge Gareng apik kaya apa tetep adike Petro. Nggih ta? Nggih. Nggih ta adike Petro ta? Nggih, rayinipun Petro iki sarwa ruwa, irunge dawa. Dedeke ya dhuwur nggih. Nuwun sewu Bagong nika ambak lemu, ning awake sehat, lincah, tur mbanyol pinter. Nggih, ngeyel. Janjane nggen wayang kulit niku dagelan sing paling ora lucu tur wujude elek dhewe niku Gareng. Lho, janjanipun ten wayang kulit. Ning ten nggen panggung sing payu niku malah Gareng. Nggih. Oh sing payu mergo Gareng. Nggih. Kuwi sebabe apa kok iso ngono? Sebabe payu. Nggih, sebabe nggih saged iso ngomong. Iso ngomong. Nggih. Oh, lek iso ngomong berarti Gareng. Nggih. Ya urung karuan Petruk Bagong wayang sakmene iso ngomong kabeh. Jenenge ya dudu Gareng. Lah nganu. Ayo apa? Sebabe nggih ditanggap wong. Oh iya. Ayo ditanggap wong nggih. Lho, lah mula niku niki mboten kok teges kula nguroni mboten. Wong niki nggih urun pinemu adu pengalaman nak main okol zaman sekarang nggih. Oh, itu sudah ketinggalan zaman tetapi akal, Pak. Aja main otot ning otak. Lah nggih niku. Terus niku nuwun sewu nak kula niku janjanipun mboten pamer sombong mboten. Kula niku trah sekolahan, Pak. Bapak kula sekolah. Ibu sekolah, simbah sekolah, kula sekolah, BPKB sekolah, sertifikat sekolah. Lho niku hebat lho niku prestasi. Lah kowe iki wong seneng utang kok iso bangga iki lho. Lho, nuwun sewu. Nak jenengan dadi guru to nggih. Lah nek ora diutangke timbang sertifikat ning omah pangan rayap, ayo. Dipinterke niku suatu prestasi. Oh iya dipinterke. Wong yen ora duwe utang, ora semangat nyambut gawe. Wong yen ora duwe utang, ora maju uripe. Oh iya. Nggih napa mboten, Pak? Lah sing nggih banter utange akeh. Padha aku. Lah iya. Nggih, dadose nuwun sewu, dadose wong niku yang wong kok menungso wong negara duwe utang, yang terpenting jangan sampai besar pasak daripada tiang. Nah, tegese? Iki lho. Aja sampai besar pengeluaran daripada besar pendapatan. Oh, ngono. Lho, wis yang terpenting niku. Negara duwe utang aja meneh awake dhewe. Jenengan enten? Non? Utang. Lha kuwi rahasia, lek bab ngono ki ora perlu diomongke. Alah. Ngopo? Ora ndek utang kowe? 3 kula. 3 piye? 3 bank. Wong duwe utang bank telu diutangi kabeh kok bangga ora. Lho, iki lho ngono sing diarani wong umuk niku ngeten iki, Mas. Nggih. Ning nuwun sewu ning uripe kula. Lho. Oh, sukses. Sukses no. Nuwun sewu kula niku lah. Kula niku nak nuwun sewu nggih. Kula nyirami kembang ten ngarep omah ngoten niku mboten banyu tawa kula.
Lah ngangge apa? Sprite, Fanta, Coca-Cola, bir minim. Masa Allah wong kemplelet lek kuwi. Lho mboten masalah, jika duit ten ngebang, mboten lembaran. Piye? Kilon. Diadai goni ngono ya. Lho, jika 3 kilo. Lho niku kula. Heeh. Lho pripun lho. Terus omah cagak teras niku mboten mung loro papat mboten. pira? 38. Kok diakehi gen ngopo kuwi? Arep ambruk tak songkok pring. Songkoki pring arep ambruk kabeh. Sing penting umuk kere pikir keri ngoten niku. Niku nggih alhamdulillah niki ngawontenaken tasakuran HUT Koperasi yang ke-72. Mugi-mugi saged koperasi menjadi lah niki slogane dari Bapak Koperasi Indonesia. Piye? Koperasi adalah saka guru bangsa. Oh iya. Lah ngoten niku. Nggih. Niku ning biyen. Heeh. Nah sakniki beda. Piye? Nak biyen niku lak koperasi adalah saka guru bangsa. Heeh. Nak sakniki guru saka koperasi bangsa. Lah niki lho. Kok diwalik ngono piye maknane? Sakniki jaman sakniki niki guru kuwi saka koperasi bangsa. Guru ki saiki akeh do utang. Lah ya ini diperbolehkan ra apa-apa. Tidak masalah, tidak masalah. Lho, ora mung ten BPR, ten KBPR lho. Uno, kula BPD. Oh, BPD, heeh. Bank Pendak Dino. Oh, BPD Bank Pendak Dino. BCA. BCA Bank Sentral Asia. Bank Caruan Awan niku lho, Bank Plecit niku lho. Komplit kula niku. Sing penting lak lumintu. Ah iya. Niki nuwun sewu. Niki cara nuwun sewu nggih. Sinden 1 2 3 4 5 6 7. Lah niki lho. Pas kalih jumbuh kalih kawontenanipun to. 1 2 3 4 5 6 7. 7 jenengan kalih kula loro 72. Pas niki yen dijumlah 9. 9 menika tegesipun semoga bisa lancar koperasi jenengan satu tetap lancar sukses selalu. Niki 9. Oh ya iso pas ngono lho. Kulino ngotatik nomor kok. Lah iya. Niki kula mboten piyambakan nuwun sewu. Nggih. Nggih. Kalih mbok ganden to. Nggih kalih sinden-sinden barang kula niku. Oh, sik saiki tak urutke dhisik. Lah lho, napa kesele yo? Diurutke tegese saka kene rono ngono lho. Tak kira kuwi masamu nggih. Nuwun sewu, nggih. Niki nuwun sewu lho. Kula ngadeg ten mriki biasane ten mriko lho kula. Mboten masalah, mboten masalah. Mergo lek teng mriko malah sing sinden iku ewuh, ndak mloya mlayu rono ndak. Ewuh nggih mbetut tangan tengen. Piye to? Tangan. Ewuh repot. Repot nggih mboten sah mangkat. Titip. Rekoso lho, rekoso. Rekoso nggih dicangking bareng-bareng kok jenengan iki. Mbuh. Ya areng arang-arang petuk angel men. Angel rasa digarap. Rasa digarap no angel. Ya isek lho iki lho ora. Aku nyawang kowe no gila. Alah ampun ngoten lho, kula niku asline. Kula kali jenengan ngeten lho. Heeh ta. Nggih. Mbah Sukron niku. Apa? Mbah Sukron Swada. Heeh. Rama panjenengan. Apa? Asis sedulur kali kula. Sedulur kondi. Lah jenengan niku terus sampean iki Solo 3 Mbah Sukron Blitar sedulur kondi. Lah niki begini niki kula critake historis yang sebenarnya. Bapak ora tau cerita bab kuwi kok ya. Mergo wadi. Kok wadi? Nggih. Lara-larae silsilahe piye? Adik simbah putri saking Mbah Sukron. Heeh. Adik simbah putri Mbah Sukron. Heeh. Kalih Kang Mas simbah kula kakung. Sik balenono sik. Adik Mbah. Adik simbah putri saking Mbah Sukron. Heeh. Kalih Kang Mas simbah kula kakung. Kang Mas simbah kula kakung. Nggih. Urung tau pethuk niku. Lah ya terus dulure iki ning endi? Lah nggih, wong Solo 3 oleh Blitar kan urung tau pethuk adoh. Heeh. Lah dulur saking Nabi Adam kalih Hawa. Pengedan ora. Bu Kesi ayo kancane iki Mas Gareng iki. Ayo. Wis ora apa-apa ayo. Jajal. Tak gathukne karo Gareng piye jajal ayo. Wis pesen wae. Aku sekali-kali tak ngadeg karo Gareng tak mbanyel-mbanyel kok. Duduk. Ra mampu jok sing esok.
aku kaget to. Bojoku sikile wireng men bae kaos kakian to. Ya ampun mak teratap. Garwa Ki Cahya Kuntadi, Ibu Sukesi Rahayu dosen ugi wonten Institut Seni Surakarta Indonesia menika dibolak-balik to. Institut Seni Indonesia Surakarta nggih. Kejawi dados sinden ingkang populer ugi pemain Manchester United. Bal-balan. Ayo. Yo matur sik Bu Kesi, yo. Kula matur nggih saderengipun kula didhawuhi nembang kalih Pak Dalang kula badhe matur kunjuk dumateng para penonton lan panitia pagelaran wayang kulit dalu menika. Kula minangka wakilipun kanca-kanca pengrawit lan wakilipun Ibu-ibu Waranggana ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kunjuk dumateng panitia pagelaran wayang kulit ingkang dalu menika sampun nimbali bojo kula dalang wonten mriki Pak. Pramila saking kepercayaan lan rejeki ingkang panjenengan paringaken dumateng kula lan kanca-kanca sedaya, kula nderek ndedonga mugi-mugi koperasi wonten ing jenengan mriki benjing tembenipun tansah dados koperasi ingkang manfaat ingkang mampu mensejahterakan para anggota dan masyarakat. Saengga kula nderek ndedonga mugi-mugi keluarga besar koperasi jenengan tansah pinaringan hayu hayom tentrem. Nggih. Murah rezekinipun lan keselamatan donya prapteng akhir. Dene taun ngajeng koperasi rezekinipun labanipun sampun tambah meningkat, sampun kesupen nanggap wayang malih nggih, Pak. Matur nuwun. Heeh. Piye, Reng? Bojoku lek omong suasanane malah kaya wong genduren to malian. Ya. Wuh, ngono iki. Kejawi menika pemain sepak bola nggih Mudin. Mudin kok wedok ora. Nggih, Mudiniwati kok. Heeh, ngono. Nyun sewu Pak Dalang. Apa, Bu? Kok kula didhawuhi ngadeg aku isin lho, aku biasanya linggo kok. Saiki alek anu disawang kurang selaras, Bu. Saiki lek Pak Gareng itu jumeneng, sampean terus lenggah nembang. Mesakne Pak Gareng. Nggih. Lho, Nggih, wong rene nggih. kancane. Nuwun sewu, tanpa ngirahi raos pakurmatan Bu Kasi. Nggih Pak Gareng. Panjenengan wayah saged runtut ngoten niku janjanipun menika nggih sastrane panjenengan kok saged runtut ngoten sinau wonten pundi? Kula ingkang ngajari nggih bojo kula Mas Cahya. Oh, Mas Cahya. Nalika teng griya santai kalih napa momong anak-anak ngoten niku dek gandeng kula. Bu, engko yen ning panggung tak warai ngene lho Bu, tembunge rembuke ngoten. Lah putra pinten to Bu jenengan? Alhamdulillah sak menika sampun manak papat. Yo, ayo aja kaget, rasa kaget, ayo. Oh ya, Lah pripun ta Mas Gareng? ketoke tasih cantik ngoten kok pun medun mesin ping 4. Padake mobil ae. Kuwi yo kanugrahan saka Gusti Allah. Nggih, lah kok kanugrahan apa pancen hobi kok. Lah niku to. Anak kula tumut. lho. Nggih. Niku sing barep karo nomor loro melu. Kalih niku. Nggih. Nah, nika. Heeh. Niki papat niki. Nggih, ngoten. Nembang Bu Kesi nggih? Kesi. Nggih, ya nembang coba kaya apa karo Mas Gareng coba. Nano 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 nano. Oke, yuk. Asmarandana Semarangan. Betul. Saderengipun nembang kula badhe menyapa penggemar wayang kulit Ki Cahya Kuntadi wonten ing Kabupaten Ponorogo. Sugeng midhangetaken. Lan penggemar wayang kulit wonten ing channel YouTube Kuntadi Channel wilujeng midhangetaken lan mresani lumantar Kuntadi Channel streaming. Jangan lupa di-subscribe, comment, share and like. Sponsor. Nggih. Royalti ya. Aja turu sore kaki anak
Kados pundi para pamriksa Bu Kesi swantene sae napa awon? Sae napa awon? Sae. Gareng sae napa awon? Awon, amin. Iya. Kok sampean sia-sia karo Mas Gareng to, Pak? Mang belani, mang belani. Nggih. Kula niku jujur mawon nggih, sejatosipun kula lek enten Mas Gareng niku ati kula niku ternyuh ngoten lho. Nah, Kula asline pengen curhat kalian jenengan. enten Mas napa? Gareng, jujur Blak mawon. kotang terus terang mawon. Nggih. Aja diblakne kotange ngawur. Lah maksudnya niku terus terang apa enenge Oh, apa? iya. Kotange diblake. Kula niku sejatosipun dirabi kalih dalang ngeten iki, saya kondang laris ganteng. Nggih. Ati kula niku kadang-kadang ketir-ketir. Lho, enten Awit apa? napa ujiane niku abot dadi bojone dalang. Ujiane abot nggih napa lho? Nggih, abot. Biasanipun lek dalang niku Nggih. lek pun kondang hanya laris ngoten Nggih. nggih to. Biasanipun ujiane wonten telu, Telu menika harta, harta. tahta, ingkang nomor 3 wanita. Lah niku lho. Nah, adate umumipun lek dalang-dalang ngoten niku lek pun laris kan teng pundi ngoten gadah napa nggih simpenan ngoten lho. Heeh, simpen pinjem. Ha iya. Lah, sejatosipun aslinipun yen ati kula golek tentrem timbang kula dirabi dalang. Kula sejatosipun pilih dirabi kalih dagelan kados Mas Gareng. Menika saestu Mas Gareng. Senadyan rupane ora pati ganteng ning mesti tentrem, ayem. Lah. Terus ora badhe neka-neka nggih ta Mas Gareng. Boten bakal. Pun. Ngehe. Pun. Nuwun sewu nggih. Sik, kowe kleru lek karo Gareng. Lho. Pripun? Nggih to, lek karo geni masyaallah sinden Kesi dosen lho. Kok mung karo Gareng? Tur pamane sepi tanggapan kok piye lek dalang ngono kok aku sik ning kampus sik entuk gaji ya to. Lek Gareng lek sepi tanggapan mosok gur dibanyoli ya terus. Boten Lho. ngoten Pak Dalang. Piye? Katentreman iku manggone wonten ing rasa. Senadyan to aku bojoku dalang kondang sugih ya Allah ning omah lek ditinggal SMS-an karo cah wedok ya Allah atiku lara. Konangan ping 3. Ayo, piye kuwi? Konangan ping pinten? Ping 3. Lah kamangka dolan kalih kula pun ping 4. Rasa ngobong ora. Alah ngono. Nggih. 7-5-an kae ngono gedhi-gedhi. Nggih. Ahe. Ngene lho, Bu Kesi. Salam. Sampeyan takon Mas Gareng. Pripun? Aku kerep runtang-runtung dolan karo Mas Gareng yen prei ngono kae. Nggih. Dadi watakku piye Mas Gareng wis apal. Apal. Seksine Mas Gareng iki lho. Lah, Kapan to aku njarake wong wedok liya yen enek Bu Kesi? Ra tau Mas Gareng Ora ya. tau, nek enten jenengan ra tau nek pas ora ning buh. Oh, wedhus iki. Ya pancen resiko kula dadi bojone dalang niku kudu jembar atine. Nggih. Pikire kudu padang. Padang. Nggih to Pak Bos? Nggih. Pak Bos endi ya? Wong kula pun ikhlas. Nek enek apa-apa ngoten kula pun ikhlas lahir batin. Heeh. Ning nggak ditenono. Tekan ngomah lek konangan tak ketok tenan. Aduh. Aja mak ketho malih padha merongose wingi kok. Alah, jenengan iki pripun ora ngertos nganu lho panjenengane Mas Cahyo lho. Apa? Ketokno angger kena banyu tukul neh. Ini ya sak capar kae ya. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu Pak Sindu Parwoto. Nggih. Oh, Pak Ketua Salam Pepadi sungkem, rawuh. nggih. Nggih, sugeng rawuh Pak Sindu Parwoto. Nggih. Nggih, Pak Mas Huri. Mas Huri. Tratama matur nuwun. Pak siapa Pak? Siap. Nggih. Ya, Bu. Nyangking bakor Bu Kesi ben karo Gareng ora apa-apa. Aku karo sampean ya Mas ya. Nah iya. Halo. Ngerokok ae ora. Dulur lanang iki jan. Cocok pun jenengan pun. Alah. Pun nganu dalang nukur koso. Pripun Mas Gareng? Masalah materi nggih ning Nggih. grentes jenengan. Kok saged Alah jenengan mboten ngraosaken to. kraos? Angger njaluk apa-apa no. Pak, lho kae bayar SPP anake. Oh. Nggih pancen ngoten kok Mas Gareng. Kowe aja pelecehan lho.
Wayang asline kok Hindu lho, Mas. Lah nggih. Heeh, ora ong ning om. Ngono kuwi Om Awikna Mastuna Masidam. Oh. Lek di apa kuwi dijabarke O itu adalah kebulatan tekad untuk mencapai surga. Lah nggih. Lah kok iso disepelekke O? Lah nggih jenengan lho, kae berasa entek lho. Oh. Ora apa aku tak karo kowe ya. Heeh. Niku malah mending niku. Tenan niku, Mas. Yo. Delok-delok Dorin ini malah kaya ladusing ya. Coba. Dorin. Pak polisi ladusing. Sandang kalawan pangan yaiku bagian nipun wong melek sabar narima Mboten ngumukaken Mas Gareng. Nggih. Menawi kula kalian Bu Kesi menika kalian Piyai Ponorogo niku sampun kados keluarga. Saestu. Saben-saben wonten acara menapa pelatihan sinden generasi sekarang kaya Genduk Umi ngeten niki sing digelar wonten Ponorogo Nggih. lan ugi para dalang-dalang cilik niku mesti kula kalih Bu Kesi ingkang dipun piji kalih Pak Parwoto dipun timbali ngoten niku. Amin, amin nggih. Pramila ngaturaken panuwun kunjuk dumateng Pemkat Ponorogo khususipun Dinas Pariwisata dan Budaya. Nggih. Ning kula ngenteni, kapan ya bojoku ditanggap hari jadi Kota Ponorogo? Lho. Ya ngenteni wahyane mangsa kala, Ya, titiwan ya, Kang Prayoga. Oh Nggih, iya. nggih. Anggere iki tak jal ya suwi-suwi lak ya ning hari jadi ya. Nggih niku nggih. Mangan murung. Wis oh iya, Kok malah ngentek yo. Cok bakal. Monggo dipun bacotaken dangdut slow mawar kuning Bu Kesi. Dados. Ijo iki Mas Gareng. Nggih. Atiku kang kuwur mekar mangklong supengku mawar kang kuning kang pinggir langkung dadi sarana tandane uyong mangke rasane kang lagi pake ambrane marem tansah gawe tengah moga-moga terus ngrembaka sateruse Pur. Ya
Terima kasih Bu Matur Kesi. nuwun Bu Kesi. Ya saiki ganti ngaturi Mbok ing ganden ya. Siap. Nggih. Siap. Uri turi putih bener. Monggo Bu. Jumeneng Mbok ing ganden. Mbok kira Kembang apa, Dek? Kembang Kembang Terima kasih. Sugeng dalu Mbok ing ganden. Nggih, dalu, Mas. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah Nggih. menika saged nderek panjenengan, nderek sowan wonten jenengan Ponorogo. Oh inggih, Nggih. inggih pancen kalian para panitia dipun kersakaken supados Amin, amin. panjenengan kepareng nglipur warga masyarakat Ponorogo. Nggih. Sesarengan kalian Mas Gareng. Nggih, nggih Nggih. kali panjenengan napa? Nggih. Kok sajake kaya wong ra akrab to Reng karo Mbok ing ganden sampean. Males kula. Males-males mbahmu kowe. Alah wong kowe ning kene ya bareng karo aku dhewe males. Waleh kula niku waleh karo Mbok Jati. Kok iso maleh? lho? Cara wong niku kemlekaren lah. Kene, coba kowe ngomongane kemekaran kene. Jimbe tok kaya batang iki lho. Lah saya ya Allah, sesuk meneh nek tanggapan rasa bareng. Iya no, aku Aku ra wedi aku. numpak mobilmu piro bane? 4. Papat. 6. Loh, Akeh men to Reng. Nemu kemen ki montormu ki apa? numpak bis sumber selamat. Mula ndekno aku ki ning kene mau deg-degan lho, Reng. Apa? Mas Yoyo ki mau. Iya Mas Cahya? Iya, kan Dik Kasih ki mau kan ngendikan to. Nggih. Bojone kan cemburu jare bojone lagi ndek Nemen, demenan. nemen. Lho Dik Kasih ki wingi ya SMS-an karo aku. Piye ta? Nangis-nangis walah yuyu. Iya ampun. Piye ngono? Gek bojoku saiki ketok iki ndek senengan ngono to. Nangis-nangis aku dijak nglabrak. Sambat. Iya, aku dijak nglabrak ning gone wedokane. Mas Cahya. Iya. Lah Iki ya iki aneh-aneh neh iki. Lho kuwi tenan kuwi. Aku ki lho ditangisi dijak nglabrak rono. Lah upama kowe ngono terus piye coba? Pancen watake ngono kuwi ya. Ora lewatake. Saiki ki aku esuk Senin ki lho. Iya. Dijak nglabrak rono. Upama kowe Ya gelem lho. lho kok apa piye? Lho. Lah sing didemeni kono ki Sapa? lho sing didemeni dalangi kan aku. Lah nek aku dijak nglabrak apa ora kujur? Lho. Lho. Kowe ki yo malah tumbak cucukan. Lho, kowe gelem mo. Lho, lah. Kowe gelem mo. Lah kok iso? Ya, kowe engko lak di. Lah iki mah aku ki mak ternyata waduh genahar konangan iki aku yo ngono to. SMS ki lak anggere SMS. Ndak dino lho iki saya nek 3 dino ketoke konangan makane kan ra SMS. Oh alah. Jenengku ning kono ki apa? Diganti sapa? Ganti. Kasno apa piye? Alah ye. Wah. Adake. Ye. Iya. Alah ye. Mangsane aku mak teratap lho ki mau. Ya. Arep konangan. Sesukna sing rapi. Iya aku jane yo ngono. Aku ki ning kene yo duwe jane. Sop, lho. Kowe ora Lho. sembrono lho. Lho, alah aku iki ra ngerti mbok ing ganden ki sapa? Saya sapa? Lah, ora ngerti to. Demen aku ning kene sapa? Sapa? Pak Toni. Sapa? Ki sik. Ki ora ngawuran lho iki. Ra Pak Toni iki kepala desa lho. Bapak Toni Ahmadi lho. tak tapuk lho kowe engko. Lah sapa? Aja banter-banter. Lha iki mau wis meling kok. Aja mbok blakake londen aku yo isin ning wargaku ngono. Lah. Kiyaine kowe ora ngerti to sing gedhe dhuwur putih ki mau? Iya. Lah iya. Pak Toni lho. Lho. Aku ki wis templek karo kono. Wis ana hubungan. Wis plek. Karo Pak Awal-awale kan mau ngepen, terus dadi templek, dadi plek. Nah, Biyen kan kulino aku teleponan. Lho, kan aku ki kaporite. Favorit. Kaporit. Favorit iki ngefan ki favorit kaporit kaya banyu iki. Lah iya, piyayine
Elak ganteng lho. Pak Tony to. Ganteng no. Oh piyai kepala desa kok Ada, lembek iya. kowe iki lho asline sing ngawur kuwi. Lah aku ki ratu Mbak Cucukan lho. Lah iya Kuwi sing ngawur. tenan. Lah napa? Lah. Piyaine ngene. Terus pirang tahun? Wis 4 tahun aku. Ora ngawuran lho iki Bu Lurah. Lho, aku ki apa Mirsani lho. eneke kok aku ki mulo cerita bloko kaya ngene iki Bu Lurah ya ben pirsa, ben sisan aku lah ya wah ngetok kene mbok gandeni ya. Lah, piye ta kowe iki? Iki nek Mas Antani. Sepurane lho, Mas. Kok Mas, Pak Tony bapak iki lho, iki pucuk pimpinane jenengan. Bapake wong sak desa. Bapake wong sak desa Mas. Lho, aku piye nek arepe anu? Mas lah mosok Pak Nggen ketok. Padake. Iki ngono ana wong gregejekan aku ora melu-melu ya. Kok iso ngregejekan piye to? Lah sembrono kok rumangsamu rumah. Lah. Iki Pak Tony iki kepala desa kok gelembek kowe ya ampun. Lah. Piyaine. Lah ya ndi piyaine sing ndi? Sik saiki dibuktekne ben ora dadi fitnah mbok ganden. Iki nak Lah pancen sampean sampean cedhak akrab karo Ayo. Pak Tony. Piyayine sing ndi? Sing ndi? Alah, bos dikira kula niku le Tudingen. Ayo Tudingen sing ndi? Pak Tony. Hmm. Leh, kok ngene tok iki piye? Diduding. Bapak kepala desa jenengan Bapak Tony Ahmadi kang pundi? Oh, Loh, iya ta. kok mertanggung men ngene tok iki? Pak Tony sing ndi? Nggo jas ketok ya. Lho kabeh ya beto jas, rasukane jas sedanten no. Gede dhuwur iki. Ya Pak Tony gede dhuwur ning rada setengah ndek ngono. Setengah ndek. Kowe aja celap-celup lho omonganmu. Lah ya gede dhuwur ning Nek Mas Tony ku kene iki gede dhuwur. Oh, piyaine? Sing ndi? Sing ndi kok ngene-ngene tok sing ndi? Aku ya urung patek genah. Oh, asline ngawur kowe. Tuas aku melu teratapan ora. Kowe kena pasal Undang-Undang ITE kowe. Apa kuwi? Iya no tentang penyebaran kabar hoak. Sembrono. Lah nek upama aku dikersakne Pak Lurah tenan ngono apa ora? Lha gleli ngono Ya pancen mau jenengan ora entuk kon kondur yo ora entuk. Lah ya aku ki lak ya seneng to, alhamdulillah. Arep ge seret-seretan anake iki lho Mas. Ben kok kulit jeruk lho. Kaya ngono karo Pak Lurah. Pak Lurah ki hebat daleme lho. Lah ya sing kamar mandine ora enek kancinge mah to? Ana ning pancen rada rusak ngono lho Mas. Rada rusak aku ki lho ngantek bingung lho. Iya. Bar awakmu kowe aja kaya ngono kuwi. Apa ora sah. Ngerti nek kono dhisik ya ciduk ya mbok singgahke kowe ki. Lah wis pangapunten lho Pak, niki kula nggih matur napa entene. Wah, nika wae kula bingung ajeng nguyuh. Gek nggoren ku ya wirawiri. Wah, aku nguyuh sikilku tak nggo mancal sitok ngene iki. Nggo mancal lawang lah timbange dinjen wong. Sikilku. Oh nggih ngancing to? Nggih ngancing. Lah aku terus langsung nguyuh ndelalah goleki ciduk ora temu. Banyu sak jeding butek mbok celupna to mau. Gonku tak tatap-tatapke tembok. Malah edan kabeh. Wong sing rada edan nggih niki ya. Kok ya iso lho. Wong nggawa shower daleme kan Nggih. bawera. Nggih, pancen ya ora modern, ora ngerti Ora kok ngono ngerti, kuwi. niki shower ora paham, Dik. Shower ki apa? Shower ke lho sing diarani ke lho sing nggon anu ke nggon pemancar ke shower ke jenenge. Kayak tower ki malah rusak neh bocah iki. Samsaya kowe iki shower kuwi sing banyune mantur kuwi to. Iya, kuwi uyuh. Keran ki uyuh. Banyu mantur. Niki kathah Sutresna Budaya paring Nggih, ngawala nggih, nggih. macange Bayu Limbuk. Kalih melampah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Pak Dalang selamat malam. Kula Mbah Untung sing Mbau Reksa, Gogo Kalangitan. Nah niki. Gogo kalang mriki. Sing tukang angon wedhus. Walah, nggih. Mriki niki daleme. Dumbo. Nyuwun gending pepiling kalian Nyidam Sari kalian Jambu Alas. Oh nggih. Gending niki mangke Pak Dalang mangcake sedaya. Nggih insyaallah. Amin. Akhir kata wassalam. Nggih. Nggih. Dari warung napa niki? Fbri minta lagu Tembang Tresno. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang saking Suroharjo sing Mbau Reksa pundi? Bolu, Pak. Nggih, Bolu nyuwun gending pupus gedang katur sedaya warga RT 4 RW 01 kalian Mbah Atim. Nah,
jagone apa iki? Giling kopi. Ya, plus tepung RT 4 RW 1 Gogo Kalang nyuwun gending dalang sapa nyana kalajengaken tayub tulungagungan. Oh nggih. Nggih, melih. Mboten saya to jenengan. Nyo, ewang ngono. Lah nggih lho. Ngono. Ngendang. Mesake lho. Ha iya, ndang. Lah iya. Wah, tulisannya kaya tokolan. Ku pancen cetha no. Iya. Sinar dunia. Endi to? Alah. Oh, merek kertas ding tak kira. Mungkin mereke kertas Mocoe diwaca. kok ya. Ahmad dihukum warahmatullahi Alah. Oh, assalamualaikum Ahmad dihukum. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang saking Pak Misno Rental Lintang Trans melayani charteran dalam atau luar kota, antar jemput bandara, charteran segala jurusan, antar jemput anak sekolah dan antar jemput pesinden. Komplit iki. Komplit. Armada, Xenia, Avanza, Luxio dan Elebe. Apa sing kari dhewe iki mau? Elebe. Apa kuwi? Kuwi tajwid kula kobra. Mobilnya anyar-anyar lho. Nggih, sopire ganteng-ganteng. Iki jane njaluk lagu apa to iki? Nggih. Nyuwun gending pamer bojo kalih gubuk asmara. Matur suwun Pak Dalang. Oh iya. Nggih. Gandeng kuwi NB saka rental mobil, mula Nggih. ning kono ning layangi ya digambari mobil. Ngono kuwi titenane, Reng. Nggih. Nggih. Nggih, NB ada uang 200.000. Endi to, Reng? Kilo. Oh iya. Kilo. Lah terus iki Gisel. ambek anak duit NB ada 200.000. uang 200.000 niki. Endi? NB. Apa? Ada uang. Endi to? Lah kebanteren leh nglarak nibo tulisane. Wah, alah ora. Iki lho saka tukang iki lak nyaterke mobil. Nggih. Mula titenono, anggere lek saka cateran mobil ning layangi mesti nek gambare mobil. Lah pundi? Titenane kuwi. Pundi? Nah iki lho disawang iki jajane iki ngae kacamata sik wae piye ngono lho. Iki lho, gambar mobil apa? Alah mbok sawang ya ora ketok mobile menggok kok. Lah kuwi. Ngeten iki Mas. Ngeten iki. Heeh, dadi disi-disian ya. Sing dikarepe ngeten niku nggih. Iya. Yo, Reng. Wah. Napa? Atur nuwun nggih, Bos. nggih sami-sami kula umpani jenengan. Napa lho? Piye? Bajindel dalange Napa? bagus cepet. Lho kan biyen to mripate kok. Ya umpama aku ndek bojo gantenge kaya ngono ki tenan Reng, ya Allah tak ibaratke botol kecap lho. Lho kok iso? Ning jaba isine dicerot-cerotke sing mulih penting wah botole utuh nek aku mboyak. Bae lumayan bae. Rumah. Sampean entuk kuwi ya anugrah, entuk kae entuk kono ya musibah. Monggo salah Pun setunggal. pinangkani. Nggih, Nggih. Mbok Nganden monggo. Bubuk asmara saged nyidam sari monggo. Nggih. Ngono. Nah, yo. Iki mau gubuk asmara ya nek sing ngersake. Ya, Bapake sing ngeki kopi awak dhewe. Pak mau. Muntamar. Sing foto ae mau lho. Lah ya Pak Aku Muntamar. seneng lho neng kene iki. Napa? Piye to? Wih, padahal aku nang omah doyak-oyak mendring lho. Nang kene iki foto terus karo piyai pejabat-pejabat. Alhamdulillah Pak nggih. Kula wau pun meling karo bapake sing ngasta foto nang kene mau. Piye? Pak pangapunten sing mriki kula gedhekke sing mriki jenengan gedhekke aku ngono. Maksudnya Foto. Oh. Alah setengah badan to, setengah badan. Lah iya. Oh, pengen gedheke ya gebuki Nggih. ya. Enten bawane to niki? Wonten Nggih. ayo kowe Ya. bawa. Lho, sapa? Awakmu no. Lho, ngomong to. Oh iya. Ajan. Lho. Lek dhewe aja di-mic, kuwi piye to? Oh, jadi ngetes swara. Iya ning ngantek mikir kolu. Sesuk metu dhewe. Nyingkar nyingkur. Bareng cangkeme bak ya lumayan. Pengiringan tenan lumayan. Malah nyangkem-nyangkem ki kancane lho. Lah piye coba to? Iki ora cangkem. Lah apa? Margi tigan. Dalan dok. Wiwi tane nyingkar nyingkur lingsem yen
yen kelingan. Tekan endi iki, Bu? Tekan endi? Jenangan. Oh, lingsem yen kelingan. Lelampahan kang kawuri. Lambene kaya plastik. Iso nyora nyuruh. Kuwi pamrih men suarane dadine apik kok ya. Iki sing diarani lambe fleksibel. Oh. Lah nggonmu lak portable. Waduh. Seneng aku kowe iki mare ya apa-apa iso multimedia. Multi talent kok multimedia. Oh, multi talent. Malah kaya syuting ae. Tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Nah, yo dipun lajengaken gubuk asmara dening Mbok Engganden. Dados. Sik, Mbok Engganden. Adate jenengan kula mireng keteng kaset-kaset suarane sae lho. Apa ora digerokno pripun? Ora digerok niki. Cobi diwangsuli emane-eman di apa tindak Ponorogo kok suarane ngeprek sing sae Mbok Engganden. Yo, Cirolu dados. Yen liwat aku kelingan. Sik to, aduh ya ampun. Pangapunten, Mbak. Kenapa? Kenging napa suarane Mbok Engganden? Pinten kula mbajut ndereke panjenengan suwantene ra digerak. Oh, alah ngaten to. Nggih. Oh, nggih. Kowe pengen mulih ra nggondas apa piye? Apa? Celewa rumangsane. Aku mbiyen yang ngono, Wak. Bola-balik ini omahe ngisor sembir. Dadine ya Endung banteng ngono. endong banteng. Saku. Ya, mangga. Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak ngeleren ning cagak kebak tulisan warna bak cerita tengah wengi nganti gagat rino. Wah, sponsori Aqua lho, Reng. Gak bisa. Aqua. Wah, Mas Joko terus ngetungi Aqua. Apa? Sponsornya apa? Aqua kan. Terus piye? Aqua. Air kencing kuda. Mbakmu iki kok ya. Oh, pelecehan kuwi ora oleh. Ora oleh lu sampeyan iki lho. Lah. Aku ki ngombe Aqua ki mau glora tak entekke gara-gara legi. Lho, ket biyen kuwi kosluk apa to? Oh. Biasane nek bengi kae legi ki. Kayak pokari ngawur. Oh, pokari ta. Bedake ora iso. Garenge kereng garenge. Kereng niku anggere wayah sing setoran ngoten niku. Iya. Ya BCA ki mau lho. Cadatan sajroning ati datang luntur saya merati aku kowe dadi
Padahal bladekan lho ya Reng, gayenge. Ngopo tek menggeh-menggeh? Ater-atere beda karo padatan. Lah mula teko iki rada sore, latihan sik, kencan sik ngono. Jane wis tak tukoke rokok sing gendeng lho. Nek kleru rokokmu apa aja rokok ya? Apa sih Nyek. Masane pecut kok. Grendel jare. Yo. Sik, bapak iki arep ngersake napa, Mas? Oh. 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 Luar biasa panitiane sangat luar biasa niki. Padahal pentol kula dereng kula maem lho. Nggih. Wis metu sundukan alhamdulillah ya Allah. Aja akeh cilik kok nggawane akeh ra jamak-jamak. Nggih. Wiwit kula sak kanca dumugi mriki wau sampun sate gitu. Wah, Bapak Agung paringi jajan. Niki medal sate sak lene pisan. Lho. Panitia sangat luar biasa. Untuk apresiasi tepuk tangan untuk panitia KUD malam hari ini. Ono do iso mangan, aku gur mambu tok iki nggo. Monggo sate iki nomor 1 lho aku ya. Nggih dibungkus iki. Ayo. Ayo. Mangga. Cadetan sakjroning ati daton luntur saya marake aku kowe dadi karo masalarine kubur amora Ayo Reng. alhamdulillah. Mas Gareng karo Mbok Ganden kudu tetep semangat mergo Nggih. napa? Dalu menika badhe dipun siaraken tunda oleh BBS TV Madiun. Amin. Nggih. Wah, Jan. Nuwun sewu Mak Cange Mbak Yulimbo. Nggih. Tanpa ngiraing raos pakurmatan kala wau wonten sasmita saking panjenenganipun Bapak Panitia. Nggih. Bilih panjenenganipun Bapak Lurah kapurih miyos saking papan palenggan tumuju ing sasana budaya ngriki. Tindak wonten Nggih, pepanggihan. kala wau sasmita saking Bapak Panitia. Oh nggih. Kula mung menyampaikan amanah kemawon. Oh nggih, yen ngoten nggih diaturi Nggih, kemawon. monggo. Nggih, nuwun sewu. Pak Tony. Nggih. Nggih. Niki tanpa ngirahi raos pakurmatan, Nggih. panjenenganipun Bapak Tony Ahmadi. Ahmadi kapure jenggar saking papan palenggahan tumuju ing sasana pagelaran kula semanggaaken semoga Bapak Kepala Desa Nggih. pikantuk amanah kalau saking Bapak Panitia. Nggih. Nggih. Nek mboten kula sampaikan mangke kula malah kedusan. Nggih. Nggih. Wonten Bapak Nuwun sewu Bapak Panitia, Bapak Bapak Kepala Desa, Bapak Tony.
Wonten. Wonten, Pak. Tes pundi, Pak? Oh, mboten wonten. Lho, ngeten niku pripun? Ngeten mboten? Ngeten? Ada. Oh, nggih, monggo, Lah, monggo. Lah Pak. enten sing ngeten. Dadi niku kula bingung. Kenapa kene? Nggih. Bapak Tony. Wonten, Pak, nggih. Ditenggo, Pak. Nggih. Wonten, Pak. Pak Wonten, Muntawar. wonten. Oh, nggih, nggih, Oh, nggih, nggih, nggih. Dalem nggih, teko, nggih. Pak. Dipun Alhamdulillah. Ya. Dar gendare dar ya. Mangane kok sik dar. Mangga Pak Lurah. Mangga mriki kula antosi. Pak Lurah mriki. Mangga mriki kula antosi. Pak Tony. Monggo Pak Tony. Aturan minggah wonten mriki. Pak Tony dipun tenggani. Monggo katuran mriki Pak Tony. Dos pundi Pak? Wonten apa mboten? Ngeten tok niku pripun? Kayak ketoke ngene ya tapi tesih jemput. Oh. Nggih kalih dipun Disampun, selingi. mangke Nggih, diselingirian. nggih. Nduk Umi ya. Duk kene Duk. Ya ampun niki. Nah. Ayo. Ini sinden berbakat Men niki. tambah pengalaman cedhak karo Mbok Gandeng karo Mas Gareng kono. Jan. Kaya aku jaman cek perawan ya, Reng. Heeh. Ya ngene iki lah, Nduk. Iya, Nduk. iya. Kelas piro, Nduk? Kula kelas tunggal SMA, Bu. Oh, kelas 3, kelas 1 SMA. Hehehe. Wah, Jan. Nuwun sewu, Dik. Aja cedak-cedak gareng. No. Wah, masalah kowe engko, Nduk. Masalah piye rumah samu aku najis muholandoh ngono apa piye? Ya ora le ngono mesti. Lho, ayo. Dek. Lho, ya ta. Tempat tinggalnya di mana? Pulung Ponorogo, Pak. Iki kok datarmen to, Mas? Jenenge asli bocah kuwi cek logat asline ya lugu. ngono Oh, kuwi. polos Cek kok lugu kaya ngene iki. Oh, nggih, nggih, nggih. Kowe iki Dik Ras. Namanya siapa tadi, Dek? Umi, Pak. Umi siapa, Dek? Umi Hafifah. Umi Hafifah. Di pos PAUD mana? Hah? Kula sampun SMA, Pak. SMA kelas kelas berapa? Kelas tunggal, Pak. Nyat kupinge gareng ki bosok kok. Mas mbok kerokke to. Ora krungu ki mau wis kandhane kelas tunggal SMA, Bu. Nak sing kene krungu, nak sing kene ora pati ya pancen. Oh, lah kulino Bareng dipoplok kene. Ya kelas 1 SMA. Nggih, Pak. Di Pulung juga. Boten, Pak. Ten pundi? Teng SMKI, Pak. Ya wis. Ngopo to, Reng? Aku kok kaya piye lho, aku tak ora tegel ngono lho, Mas. Yo pancen bocah kaya ngono kuwi. Kandhane Ya. cek bocah cek lugu. Dik, Nggih, Pak. anu bapakmu ya seniman utawa ibumu ya seniman. Sanes, Pak. Nek kok iso pinter kowe? Duka, Pak. Lho, Sing dikira cetok lek takone sing cetok. Umi. Dalem, Pak. Kok sampean nyinden pake apa dalang? Sanes, Pak. Pengrawit. Sanes. Yoga. Sanes, Pak. Budayawan. Sanes. Lah apa? Tukang cat. Wah, iya, Reng. Lho, piye? Atase tukang Berarti cat lho. ibune sing seniman. Ibuke sinden to, Nduk? Sanes, Pak. Lho, budayawati. Sanes. Waranggono. Waranggono. Sanes, Pak. Guru karawitan. Guru karawitan. Sanes. Lah Lah apa? Bakul kerupuk. Loh, bakul kerupuk. niki lho, Mas. Piye lek mung gandengne piye ngene Niki lho. Bapake Tukang nadyan, cat. lho nuwun sewu, jangan Ah. meremehkan pekerjaan. Nadyan tukang cat, ibuke sadian Bakul kerupuk. kerupuk. Sadian kerupuk. Ning lho, anake Elok. ya suarane ngene tok iki anake. Lah kok ngene tok piye iki lek lagi ngomonge urung Nggih. kok nek nyanyi urung nek nembang. Ora ngerti, Lho. ora ngerti, Bu. Hmm. Iya, Bu. Sik, Reng, aja ngenyek. Sampeyan mergo rung tau krungu suarane. Nah, Mak, gosek to. Kok jenengan ki sampean ki kok iso datar ngene iki pancen karaktere sampean ki pancen isih umur piro to? 15, Pak. lho 15. Andekno anakmu ka 15 taune wis nglairke. Ah, ya piye le didik bapake kuwi. Piye coba didikanmu piye? Padahal anakmu ki ra memper lho. Goncake bronjong ora nek wong kenyang lho. Lho, iki mending kaya ngene kok. Lho, ya Nduk ya. Oh. Ojo lah.
hati-hati ya Nduk aja ngantek dipangan bebek ya. Nggih, Bu. Nggih. 15 tahun. Nggih, Pak. Kelas 1 SMA. Nggih. Tangane kiwa ndelok. Malik. Nah, ngene delok ngene. Waduh. Apa to? Masa depanmu apik, Nduk. Oh. Tandane apik kok apa? nganggo waduh iki lho. Ketok lho. Ketok piye? Tangane lak garis niku lak menungso telu to. Heeh. Dhuwur, tengah, ngisor. Heeh. Dhuwur ki umur, Heeh. tengah kuwi rezeki, Iya. ngisor ki jodoh. Wah, apik iki umurmu dawa Nduk iki, Nduk. 98 umurmu. Amin. Lah terus Titikane apa iso 98? Lho niki dawa ngeten iki jelaret ngeten iki 98. Nak tekan pentok kene 100. Oh. 98. Sik delok nakmu reng kok tak sangka kene kaya ndek men to jelerete wi. Niki, Heeh. Saiki umurmu pira? kula 34. Saiki 34. Ketoke 37 umurmu guran iku. Lah 37 ndek kok ya. pundi? Kuwi 37 masuk angin tapi tambah 70 neh, Pak. Masuk angin tok Lah niki. iya. Delok-delok. Rezekimu apik, Nduk. amin. Rezekimu apik. Lah terus ngejodoh ki mau. Waduh. Piye to, Reng? Kowe saiki umur 15 tahun, sok kowe rabi umur 26 Nduk. Isih 11 tahun. Sabar ya. Nggih, Pak. Calonmu gelem pengen ngerti? Calonmu, Pak. Nggih. calonmu ketoke dalang iki. Tenan, umur 26 iki kowe calonmu dalang. 11 tahun. Lho, ketinggal lho niki sing mriki ketinggal. Oh, Uripmu penak. Ning 17 pegatan ketoke Nduk. Iki Dek. Pegatan. Dongamu aja elek karo bocah. Aja kaya ngono kuwi Bocah sik mesake kencur to ya. Dadi dagelan. Nduk. Nduk Umi, Nggih, Pak. Idam Sari saged? Dereng, Pak. Dereng saged. Dereng. Ajeng nembang napa? Mendel, Pak. Lho. Lho gunane apa gelungan nggih bayak mendel lho. Piye to reng kuwi reng? Bocah ki ya bener nek umure rong patek suwe ya. Wong kene kon maju kok lah iso mendel. Ya bener ki bocah menengan yo ngene iki. Iya, Kaya tanggoku kae isone wong meneng tok mergo bisu. Ya opo. Nggih. Tanggomu kaya au tok. Nyanyi iso. Nggih, Pak. Nyanyi apa, Cahayu? Nggih, nganu, Pak. Apa, Dik? Aku ora sabar lho ngene iki. Ya lagune apa, Nduk? Iya. Nah, monggo apa? Apa? Pedang kuning. Oh iya, pedang kuning. Andalane kuwi undang. Nggawa mik ora apa-apa, ora usah tido-tido. Aja wedi-wedi. Nggih, Pak. Aku entuk mbokmu kapan to, Pak? Ya wis ben iki yang pernahke saking wong ya iki jek bocah. Aja nyeluk Pak, ketupan. Nak Pak ki karo Pak Dalang ora apa-apa. Karo iki Alah. Ayo. Yo yo bawanono nduk. Bah, suarane apik era. Urung reng. Urung muni walah kupingmu iki pancen dublek. Tengenmu nek kliwat malah ora. Nadyan wujud temong peksi. Piye? Oh. Wah, iki Suarane elok to. Sik. Jangan Apa? zaman saiki aja gampang percaya. Loh, kok Iki mesti lip sync iki. lip sync Lip sync-nya apa? tontonan. Lip sync ki ana suarane mung iki sing mangap-mangap. Nduk sik, tak delok sik. Alah, Glo. Iya, ceken wis to. Sore ning sawangan kowe Lah, kene. yang biasa omongane biasa. Iya, Pak. Lah ya kowe aja maido. Lho, nek lagi nyuwara kaya ngono tapi nek nembang. Sik Loh, tak elok to. tak matne sik. Jajal terusno. No. Nyedak orang. Asli to? Kok karo dubbing ngono apa piye? Asli. Kaget. Asli iki, Bu. Nggih, Pak. Lho piye kowe iki lho piye? Lha kok sing ora percaya awakmu kok. Sik. Asli suaramu ya, Nduk ya? Nggih, Pak. Lho, kowe Kok beda karo kepribadianmu to? Oh iya. Takdir, Pak. Lho, piye? Piye? Takdir. Oh. Ya nek wis tekan ngomong takdir ya pentok duk wis ora iso omong neh aku. Sik tak takon, sinden idolamu sapa? Bu Kesi, Pak. Oh, Jomrodo pe piyaine ten mriki. Saestu, Pak. Sapa? Bu Kesi. Sebabe nggo napane?
Swantene sae, Pak. Swantene. Nggih. Mbok cengkok. Nggih, Pak. Meh persis. Nggih, mboten entek, Pak. Mutiar gareng. Piye? Mas, nuwun sewu, wonten kabel nglonyom sithik ngoten. Ada Apa? Tak apa? setrumen dasku aku mumet aku. Nggih. Wah, 3 dina awon bladek ngono sing setruk kowe kok ketoke malan. Nano. Ya terus not. Aku kesengsem, Nduk, suarane. Alus manis. Tuh, ya toh. Gila toh kandhane kok. Turemrak. Reng. Kowe iki ngganggu konsentrasi. Gene nek dicedhaki ora kowe iki nggondo. Rada ora. Gondo rukem. Oh iya. Tak rasa-rasake ambune kaya lirang to awakku. Nek cah iki cara kendaraan apa, Reng? Sik pundi? Iki lho Umi iki lho. Cilik menik-menik ngeten iki ketinggal no. Apa? Mio Vino. Oh, Mio Vino. Nggih no. Bukes iki. Wah ketinggal iku. Apa? Vario 155 ABS. Waduh. ABS. ABS. Lho ABS direm ngarep ngoten niku direm mburi melu ngerem. Heeh. Wernane putih enom, putih tuwa ireng enom. Oh iya, lek Mbak Diajeng kuwi. Diajeng. Belah kuwi. Satria F150. Oh iya. Nggih, rada jengking monosok. Wah. Nggih. Terus naik kuwi Mbak Anis kuwi sebelah. Scoopy. Scoopy. Oh, Scoopy. iya. Ya meh Scoopy padha imut-imut ngene lho, meh persis Vino. Heeh. Iya iya. Tenan kuwi. Tapi sayangnya siji. Apa? Angger dalan gurun jalan tabengi ner. Lah Mbak Nur kae, Mbak Nur. Wah, Sebelah niku. Mbak Ah, Nur. niku Beda motor ngoten nggih. Ah. Ketinggal niku. Apa? Apa? Bison. Kayak kok Kok iso bisa? bisa nih lho? Yamaha Bison niku lho. Kok iso? Kok iso kuwi sing melentu ngarep kuwi? Lah iya keker ke lho. Nah, skoke gede. Hah? Ngono tumpakane gaber. Kowe aja sia-sia. Ah, Lho kok piye? Lah ora gaber piye wong tangkine atom kok kuwi piye iya. to? CC-ne 120 kok. Heeh. Lek mbok ganden. Niku Heeh. Nmax, Nmax. Gede kae no. Lho nggih no, Oh. mantep 32 juta. Heeh. Nggih. Terus? Niku nak cash, nek nak kredit 3 juta DP-ne 300-an ngoten 4 tahun. Oh iya. Ku nyicil kuwi. kowe tek apal men basa utang. Dia Nadira aku kok. Tapi sayangnya siji, Mbak. Apa? Bagasine kekamban. Waduh. Helm loro sedeng kok. Santen sampe dimodif sampe. Alah, Dadi modif apa? ben ora kekamban. Helm wis sedeng kok. Helm Gojek ijo lho. Malah helm gawane Nmax malah luwih gedhe. Aja omong. Kowe ora pengalaman. Aku numpak sedina lho mlakuku terus dadi beda. Piye? Sik dhewe ngene malah dadi mlakune ngene lho. Kayak ngombone ra umum. Lho, kowe sing numpak kuwi, angger sing numpak cah menik-menik ngene iki, numpaki Nmax ngono iki mlakune beda. Lah piye? Angger watuk cerit. Kok apa ta ya? Bocah iki nek cah cilik barang. Yo Om. Mbok, kowe kene, Mbok. Ngapa? Oh ganti posisi. Kandhane kok adus sik kowe ngayal kowe mau. Jajal kowe aku sing ning kono kowe rene-rene apa ora ngono lho. Jajal. Golek isi podang jenar. Kandhane kowe iki nggondone ora enak kok Saya ganden. nyedak dalam. Sampean rono rene. Diro pindah. Nah. Nane. Iya. Ibu bunga
Nyapa kok kaget? Alah. Mbosone dipersani piye akeh kaget wong sak montor aku ya mbok makmek kok. Alah. Reng kene ra gem ngakoni. Aku mau pas ngelindur. Mosok nglindur kok iso ping 4 meke. Lho pas. Pemangsane. Yo. Ya nduk. Sik. Kowe iki kleru ngombe obat apa piye kok? Sok. Ngono. Sik, kowe iki wis yo pangandikamu ki lugu guyumu telat. Pak Rian, Pak. Kula Apa? mireng Mas Jompong glegeken niku lho, Pak. Lah kowe ngopo kok teko jaipong barang iki lho ora. Wah. Wes. Iyalah. Bocah lugu roro. Ngopo boten kuwi. Bagi ngomongnya mesti tenan iki. Rasa mbok gagas njuk basa diglegeken ngono kuwi wis betokno wae. Aku kaget kok. Kene ketok ora ana kusir kok mere aku. Nani yo. Ibu. Nduk, eleng, Nduk. Ya ampun. Anku ya marah-marah ayo. Lah Mas Ujar, Pak. Mas Ujar ngeten kok. Kok ya krungu. Kok ya ngoten lho, krungu Pak. ngoten. Iya. Meneng ae to le mesake. Lah iki bocah sampeyan iki lugu halus, ra duwe gunem. Bareng ibu bunga. Ngono kuwi. Piye to? Aku samarku nak sing mbok guyoni kuwi kilap kowe malah diguyoni terus ora mari piye? Lah iya. Ayo. Wis, nyawang tenda dhuwur ae. Nah, nyawang tenda dhuwur. Nah, ngono. Nano, yo. Pasrahno karo sing dhuwur kuwi lho. Dhuwur. Ayo ndangak. Pasar karo sing dhuwur. Ya ndangak ngono. Erop. Ya Allahu Akbar. Wah, jenengan iki wong iki piye wong cah bocah lugu kok. Wah, kaya wong dhuwur yo ngingeti tenan opo ya. Bocah halus kaya ngono iso beker iki lho ora. aja dhuwur, ngisor. Nah. Kaya wong luru dhuwit nduk malah ngono. Konteko mari salat, konteko. Nano. Konsentrasi, Ayo. Ibu bunga Oh, bocah iki Sik. kon ngombe sik. Olah ae. Wah, iki. Wis. Sik. Tak omongi. Kita terus kowe bekar ngono terus tak setrum tenan lho kowe. Pun, Pak, pun. Wes ya, bismillah. Wes, fokus. Bismillah. Kamu madhep sini saja. Nah. Jangan menghadap ke sana. Rene, madhep rene, Wis. Nah, wis. Nah, itu Wes. Mas Rono. Yo, Nano. Ayo, Lang. Ceprono. Gareng nyetro iki bocah iki. Ya Ono lagi apa? iki kok ono sinden tembang kok madhep rono ya lagi iki. Ora apa-apa, sing penting apik suarane. Yo. Nano. Ibu bunga Sakjek jumblek wayangan sinden madhep rene lagi iki lho. Wis. Ya ning jenengan iki to. Nggih, pemecah muri. Lah iya. Mergo lek ora dingonokne ya beker terus ya. Piye. Wis. Ora, yes. Yo. Inna wa hama asabirin. Nano. Ya. Ayo. Tenang, Nduk. Sabar ya. Sok tak rabi. Nano ora apa-apa ya. Ora apa-apa. nyanding bisa dadi Tombo karo Malik ning arep jiro lu. To. Oh, iki berarti hubungane karo adepe bocah iki. Nggih. Wis. Nggih, niki
Iki sing diarani sing dipun wastani pajupate ora pas. Lah iya pajupate ra pas iki ya. Malah kaya sinden jaman biyen ya. Wah, madhep nang dalang. Tombo Wis saiki malika. Wis ngguyu sak polmu saiki ndang wis. Yo. Iki lho nuwun sewu. Apa? Mbak Nur lho. Apa? Nang mati lek ngempet. Lek ngempet lho. Ya Nduk, ya diaturake podang kuning ya. Ora cengenges-cengenges tak anu, strum. Ora karo merem ra apa-apa, Nduk. Strum. Ya. Esok awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mumpung miteran nggonku goleki. Ora krasa esok awan. Hoi. Pikirku komen
Matur nuwun, Nduk. Wara-wara nggih menika titipan saking Polorejo. Menapa, Mas? Tanggal 20 Juli dalam rangka bersih dusun Beji Polorejo Mbabatan Ponorogo. Nggih. Pagelaran wayang kulit Ki Cahya Kuntadi. Nggih. Monggo para sutresna budaya. Ya. Nggih. Nggih menika. Mas Gareng. Dawuh macange Mbak Limbo. Nah, ngeten. Penonton wayang niku dipirang dados kalih. Nggih, leres. Penonton lakon kalian penonton lagu. Nggih, nggih. Nah, supados menika saged adil cara wong hitungan nggih wektune. Nggih. Menika kula candhet rumiyin mangke kabacutaken wonten ing gara-gara. Nderek Purbawasisa nderek panjenengan sumangga. Mekaten ya. Yo tak derekake padha rakit mak. Yo bebarengan.